Cara demununge petita-petiti dadi apa ki ustad. Lha jenenge Ustad Karbitan. Santane ya bae terus apa pisane. Sadat kuwi nalika aku karo kowe lair banyu sik mak biyoh ngono kene nek wong tuwek-tuwek dhisik jare kot banyu. Kuwi sing dadi sadat. Padha ra demununge petita-petiti dadi apa ki ustad. Lha jenenge Ustad Karbitan nggih ngoten niku. Lah marai anu rumangsa pinter-pintere dhewe. Pinter tapi ora ngerti, Mbah. Gak ngerti. Lah. Niku ya nang masjid ke ya ora ngono. Wong Yo sing akeh ya tangan ngono. wong bis ki bun-bunan, Nggih. milah ki rasa, Nggih. ramane rakemi paningal, Nggih. maliki ki dodo, Yahmidin iki jantung jero, iya iki grana irung, nak budu weteng. Nggih. Mbok iya kana sakniki dina sirotol ki ilat mustaqim ki ula-ula. Apa nek wong tuwek ki ora Jawa. Lah. Lah. Wong guruku dhisik ya mudin. Lah nggih. Eh? Baca meneng kelas 3. Niku ya apa ya sampean nak terok-terok utate ya gak iso. Piye? Gak iso. Ana ngarteke yo. Almate iso ngarteke. Bismillah ya apa iso kontek almate kuwi ngarteke kabeh iso. Sirotol ki rambut jerene ngomong. Sirotol ki ilat. Oh, sirotol ilat Bu. Mustaqim ki ula-ula. Wis iki nek Fatihah kuwi ya sisa kabeh. Ning liyane kuwi lho, hari gak iso nira. Sing aja nang kabirau kuwi. Nek bumi ki sapitu, langit ki ya sapitu. Berarti ngisor bumi kuwi jek enek bumi meneh. Iya, bumi ki sapitu, nek langit ya sapitu. Mula wong urip ki sing marai aku kowe urip ki rae bumi, langit, srengenge, bulan, lintang, angin, banyu. Kaya ngono kuwi sing marai urip aku kowe kuwi. Wonge anggere angine cek komplit kok rak ya uga anu. Ning basa aku nungkuli sing tak mesake jenate. Arep mati e wala. Teso kan. Ndak ngentekke katru jaman semono. Anu, cangkeme Jenate ning anu ngono kae. Ning saya niki wis gak. Nggih sing penting sak durunge disapih karo angin iki ndang tumindak sing apik. Kan Ya mung kecewae nek dadi dokter gak ngerti ngono ae.